kafe Gusti Allah. Soibul barokah, soibul karomah, soibul maunah, soibul wasilah. Keramat keramate wali wali kina sing Allah sedoyo wali salam dulu. Ya Allah, istajib doana ya Allah, istajib doana ya Allah, istajib doana ya Allah. Assalamualaikum Mbah. Waalaikumsalam. Mbah rumahnya mana? Orang di rumah dulu, rumahnya kabur kalinan. Dan orang di rumah? Rumahnya kaparan-paran, rumahnya Gusti Allah. Piye Mbah? Rumahnya Gusti Allah, nemisong bumi, dur bumi, sore langit, sore langit, rumahnya Gusti Allah. Berarti sebendino mlaku ra ndi omah, Mbah? Petuke sami ati-ati. Piye, Mbah? Nuruti karepe ati, nyedak karo sing gawe urip, yen genah uripe. Oh, ngono ya, Mbah. Lah nek bengi piye, Mbah? Nek kudanan, Mbah? Kan ya. Engko ora ya ngerti dhewe Gusti Allah. Piye ora ndi omah ta omahane ngono ya, slamete dhewe karo Gusti. Oh, ngono ya, Mbah. Mbah. Jaluk tolong ya Mbah, didungake ya Mbah. Purun mboten Mbah dungake kula. Ora iso ndonga Mbah. Masak to Mbah, dungake sak bisanya Mbah. Kabeh Allah. Kita ora iso apa-apa, ora ndi apa-apa, ya ora ngerti apa-apa, kabeh Gusti Allah. Soibul barokah, soibul karomah, soibul maunah, soibul wasilah. Keramat keramate wali wali kina sing Allah sedoyo wali ta'ala dulu. Kita anak putunya dong piring keramatmu, karomahmu, barokahmu, dungamu. Muka-muka pointi karepane anak putu tansah dikantuk ridaning Gusti. La ilaha illallah.